Volume kedua Turangga Budaya masih bersama CHGB Record. Monggo Mas Mantrop Sugeng Pinara. Hati-hati prajurit. Blok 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 blok.
karya mure bisane unggule mayuda dur Barman iki prajurit dur ini toto nama ono nggih ayo prajurit barisan kuda ditata sing becik panggelake kuda sing hati-hati ayo terus maju ayo alon-alon yen ono sing arep gawe kudu dirantungake dhisik kirang coba tanda cumangka gagajo nganti liru pernah wosamekto siyogo yo makarya kang ngangkat karyaning praja muri Kertoharjo ayo waspada prajurit ngayahi pakaryan aja nganti kelangan kawas badan yo top dah barisaning prajurit sing kanthi becik aja nganti merwakake anggone ngayahi pakaryan yo ayo gebesile ya Ratno gebesil ya ayo lo dong ya dinaki besi aja larang-larang
konyong-konyong kotor ular keket amlaku nego gatlukit wala jabang bayi jebul aku kena pelan modal abe ngesin seliter amantar tak setater tak ampiri ayo tak muter-muter tiwan aku dandan lipit rambutku lengone pomit malah kowe lunga plancing ora pamit ku mikir nang awang nganti rusak
Ayo, stop. Ayo.
semama karo wong tuane ora apa-apa. Ya ta? Wanci meh wengi arep padha mulih ora wani yen ora karo aku iki pinter tenan bapakne golek alasan ora kok lan warna bareng konangan kedangetan ayo pegatan anu trimo urip dhewean mbok ora karuan eman yen pegatan becike diurus dhisik nyatane yen salah